Ya saiki yo anu, Mbak Ika, prihatine sih jumeneng den bareng karo Mbak Wit ana kiwa kotak kene. Aja singgolan. Aja Ana sing ngersake gelang alit gagrag Banyuwangen. Ah iki cacak dulu. Ya Mbak Wiwit, kula nyuwun panjenengan kok mbawani umbul-umbul belambiangan. Ah, Ben barengan karo Eka. Untuk Eka. ayo gelang alit yo. Mriki. Yo, kaya apa iki diaturke kok gelang alite? Heeh. Mambiat mayone man. Mangga. Iya Mbak Wiwit. Mangga. Ngapa to? Lha kok bengok-bengok apa? Mas Gareng, Iki Mas Gareng. disegaki. Ana segaan Mas Gareng karo joget. Nah, Oh lah ra omong wong aku ya ora ngerti yen Banyuwangen iki ngono kok. Sing ngerti Banyuwangen iki gur wiwit. Oh iya. Wis tau ngombe Banyuwangen. Jenggleng Mbak Wiwit apa aku? Apa? Jenggleng Mbak Wiwit apa aku? Ayo kacek 100 yo pilih iki. Bahasa beda-bedake to. Aku sonek gedhe ngene iki. Kowe gedhemu iki kapan kowe iki wis mentok semono kuwi. Wong kowe iki sinden bonsai kok gede. Cilik ora apa-apa kane cilike cilik bonsai. Okeh sing goleki regane larang. Regane larang. Ngono. Kuwi yen diopeni. Iya. Iya iya. Ya Pak Wiwit. Ya. Suarane gending pelam jangan Gendeng lampiannya. Oi. Wah. apik tenan penak Apa? Mas. Aku Penak. nganu wiwit pisan anyang-anyangen. Iku anyang-anyang piye kok? Saking ora kuat nyawang kaya ngono kuwi. Ya. Aku melu iri nyawang ngono kuwi. Yo Penak, gedeng kowe penak. saiki kowe. Aku yo gelem di ngono nek. Ngene ngono. Ya. Yo, lah mula kowe bawa nek gelem, ayo. Bobo. Ayo ana iki. Pripun, Bu? Banyu. Wangi. Ya. Banyu wangi. Ya. Nana. Kolon kenang wetan sagara. Kolon. Piye? Aku. Emang pindah posisi tak kira mau oyak bae panggah ning kono ae. Jane aku ya arep nganu kowe ning mepe iki melu kene. Mepe apa dupe sik anu cantik Mbak Wiwit. Aku yo pengen nutumbaske gelang ngene kok lho Pak De, Mbak Wiwit gelang ngono aku. Besok tak goleke gelang ning polsek kono lho akeh gelang. Saiki borgol. Malah gelange kembar. Mbak Wiwit ngene ayu. Kok iso borgol. Ya Pak Wiwit. Aku ijane ngawur panjenengane pengen gandreng lho. Gandrung kok gandring. Pengen Gandreng iki. tak sayang ngono. Ya. Mbak Wiwit. Nah. Dang. Lor lan kidul alas ya. Lor lan kidul alas sangkel. Sapa sing ngono? Ora nek sing ngono nek kok. Kang kali lihat. Oh.
Ya. Ya. Aku lho ngene no pisane kaya Mbak Wiwit lho. Ya, Coba. ya. Belah. Aku aja malang kere kowe. Malang kere kaya teko. Kesanipun seksi. Oh Jadi iya. bodinya itu dilihat dari kamera loh. Oh iya. Kita terlihat bodinya itu. Wes, ya. Ngadeke rada ndegek sithik. Coba ben seksi. Nggih. Ya, anae. Belang. Belambiangan. Oh, mulane bae lali. Nena. Belambiangan. Ya, malah. Aja takon seneng suka hati sanggo. anae dia. Umaliare. Ya, kelas E. Taman Sari Nusantara. Wah, yuk diatur iki. Gelang alit, monggo, yuk.